bumi goncang ganceng langit kelap-kelap. Biar lintang kang kumedhap. Titi sonya madya ratri lumrang gandaning puspita. Ilir-ilir, ilir-ilir. Ngapa kowe guyu antarjang? Ora kaya kowe. Kahanan kaya ngene kok isih iso banyol, Gong. Ayo, Gong. Sik wetengku lara, Tru. Wetenge lara? Aduh. Kenapa ta iki mau? Waduh tiwas ganti training barang aku. Waduh, iki piye iki? Iki wis kebaca tak takoni, aja omong-omongan sik, Tru. Diulur wektune engko nek mari sikate, Tru. Oh iya. Ning tenan lho, iki mak krucuk ngono terus. Mbah napa iki, Tru? Waduh tak jagake dengkulmu nek lara wetenge kok dijagake. Wis aja kuwatir, nek lara tak tambani, nek mati tak uripke. Anu wae, Truk, mbane wirawiri kok netel wae. Sing didadel sumute kuwi. Dadel dengkulmu atos kuwi. Iki ora pasangan. Wah, tak kira nek variasi. Padake mobil ora. Dikai variasi, tak kira nek templekane. Ora templekan, Bagong. Nggih, Pon. Koko Prabu dereng ngantos paripun anggen kula nampi sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu menika mboten pangling kadidene sowanipun Panakawan Petruk sumawana Panakawan Bagong Koko Prabu. Yayi kula piyambak ugi mangertosi dipun menapak-menapakna Petruk menika tasih Panakawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Petruk menika tasih abdi ngamarta. Mbok menawi Petruk sowan wonten wigatos tumuli katimbalana. Menapa wigatosipun Petruk sowan? Koko Prabu? Nggih. Panakawan Petruk sowan kaliyan Panakawan Bagong. Lah iya, pun Kakang wis ngerti. Nek Petruk wae nadyan wujuding Panakawan ngerti tata krama unggah-ungguh. Piye tata kramane ngadhep marang Nalindra? Piye to unggah-ungguhe ngadhep marang Nalindra? Kuwi Petruk wis ngerti. Coba to saiki gagasen. Bagong ki laku dodok ya ora. Nyembah ya ora, ratu dijak salaman ki anggepe apa? Gong, aku ora iso mong kowe to. Melu kena ning tata krama. Aku lek ra tata krama nggon endi wis? Ratu kok tak jak salaman. Kok sik to? Saku tak matur ngesani suwun Prabu Darmakusuma. Matur apa? Sinuwun, Bagong kepiye? Sampeyan gerah penggalih kula jak salaman. Ora Bagong. Lah kuwi do dirungokke. Wong sing dadi ratuke tak jak salaman santai wae kok. Wong liya do geger iki ngopo? Wong ya derajate padha. Dheke karo aku ki mung daya. Padha-padha entuk wedang segelas. Kok rame lho. Gong, sing elekke iki sinuwun Mandura. Ora peduli. Aku nang kene iki nang gone juragaku. Juragamu sapa? Ndara Pandhawa rak juragaku to. Bagong. Nun. Ning kowe tudu tata krama. Kula lek ra tata krama nggon apa? Lho, kok sak malah sajak sora lehmu omong. Kok sik to? Koko Prabu sampun to. Ora, aku mengelekke Bagong. Aku kepengin Bagong kuwi ditata krama kaya Petruk. Ngadhep ratu kuwi ya kena ning nganggo tata krama. Lek kula kurang tata krama nggon apa? Wah, jan. Sesore kok gawe masalah lho. Wis Gong aja tak tanduki ya aja tak tanduki. Oh, tanduki piye aku ki wong emosinane. Aku nek digetak wong iki cepet nesu e. Mbok alon iso to Bagong, kowe nganggo tata krama, ngono ora apik to. Bagong. Nganggo tata krama, aku urung budhek lho, Tru. Ha iya. Mengkene kono kok bengok-bengok. Koko Prabu sampun. Sampun, mangke malah panjenengan boten kajen. Lho sirku ki ngandani ya kena ning aja ning pasewakan. Menika nembe wonten Nalindra Siniwaka. Mangke ndak malah gegeran kaya ora apal karo watake Bagong. Ya wis tak kuat-kuatke. Ora kuat dibecakke. Oh, Bagong ki ora. Iki senengane aku wis wegah aku mau wis omong karo kowe to aja gawe masalah. Aku ora gawe masalah diwarahi kok.
Aku nek diwarahi sapa-sapa ora wedi. Petro dalem Padhararja sapraptamu Panakawan. Wilujeng Gusti. Nering sambikala sowan kula bekti kula kunjuk. Iya Petro ndak tampa Bagong Padhararja. Pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Sowan kula nering sambikala kula kepareng ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan, kula cancang pucaking weni dumaweng wijang rumeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanan modar. Wong ngene iki dianggep ora tata krama. Oh iya ya. Iya ngandhake bahasaku ya apik. Petro Padhararja sapraptamu. Panjenenganipun Sinundrawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya ya Petro tak tampa pangestuku tampanana Panakawan. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Ponakan Bagong Padhararja. Panjenenganipun sinuwun Kresna wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Dipun sekecaken dipun lenggah sinuwun. Iya Bagong kaya ora kurang kepenak. Panakawan Bagong matur sembah nuwun. Petro Padhararja sapraptamu. Panjenenganipun sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Wong edan Bagong Padhararja. Wong edan Bagong Padhararja. Lho lha iki apa ora ngecek karo aku iki? Aku ki ratu tinimbali karo batur kok ora diwangsuli iki piye Kresna? Gong, mbok wangsulan to. Kowe wis tau ora aku mlebu rumah sakit jiwa. Ayo urung. Mbok sing apik nek ngomong ki. Ngenake atine Urawang, ngenake atine kanca iki sepira abote to? Aku ki nang omah disembah anak putu lho, Tru. Bojoku kowe ngambung tanganku. Kono kene mung diedan-edanke. Harung tau edan dunekke edan. Kok Prabu menika ya salah kok. Lho salahku ngono apa? Wong Bagong ki ora tau edan kok dunekke edan. Ya aja ngono to. Nadyan to kawula ning aja sak kepenake dhewe. Wah, sajahe loro ati tak unekke edan. Inggih, sajaipun ngaten wong Bagong ya kedunungan rasa. Ya to Bagong. Iya, anu nggih. Ya wis. Anu apa? Bagong. Wong bagus dhewe sak donya. Raharja sak praptamu. Bagong. Lho iki dunekke edan ora wangsulan direke bagus ora wangsulan. Kono kok ora sampe ning jero kowe mari geger wae kok kowe. Wis tau ora aku bagus, aku ki ngilohe sok semaput lho, Tru. Kok dunekke bagus ki lho. Wong lulu karo wong ece iki nglarake wong lulu. Wong ngerti ora wong lulu? Ora ngerti. Wah, kudune ngerti wong lulu ki nek wis dimplok terus di nglulu, diulu. Wong lulu ki ngunekke wong ning ora karo wonge, ning serole nyuwara, ning wonge sing dunekke ning jejere. Kuwi lara banget asline. Aku ki bayi we tak liling sok mecicil. Kok dunekke bagus. Kok Prabu sing lumrah mawon. Yo Bagong Padhararja sapraptamu. Pangetunipun Ndara Baladewa ngono ae penak dadak wong bagus wong elek. Bekti kula kunjuk. Yo. Pangestuku tampanana. Kula tumpuk kula yo kowe. Modar ora kowe. Walat karo ratu iki ngono kuwi. Kula pundi nggo jiman dayana ning kasantosan. Petro. Nuwun. Slamet. Nggih pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng. Bagong. Nuwun. Ora celometan. Iki keraton tutundang kamu. Wah, anggere sing gojek kaya idak ndasmu. Diar kowe. Wangsulan saiki gage. Mana mau ora wani kok. Ditandasi ya beda apa? Ayo sing seru. Baterene entek. Baterene entek. Tak cese sik ngomen rada seret. Tak cese ora. Petro Padhararja, pangestunipun Ndara Janaka wilujeng. Bagong Padhararja. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng. Apa Bagong? Baterene entek lho. Pangestunipun Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Petro Padhararja. Wilujeng Ndara kembar. Bagong Slamet pangestunipun kembar. Ndara. Wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya tak tampa pangestuku tampanana. Petro dalem sinuwun. Ana wigati apa dene sowan mangka tanpa tinimbalan marga matura marang panjenengan ingsun. Apa saka karepmu dhewe apa diutus bapakmu Semar? Petruk matura ingkang terwaca.
Saderengipun kula matur kepareng kula ngaturaken tebah siti sekolah buding tulen kula pawapun tombo bila wonten lepat kula anggen kula munjuk atur ngersa paduka sanata. Lan nyuwun pangapunten menawi kiranging tata krami duna dungkaping tanduk jer kula menika namung batur, kula menika namung Panakawan. Mila mboten aneh menawi kirang tata krami, mboten aneh menawi kirang subasita. Ora dadi apa Petruk, matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti dungkap angka kalih. Saman kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu, nggih. Ya gene bapakmu dene utusan marang sira Petruk. Ngaten sinuwun. Udakawis sampun wonten setunggal candra menika, bapak menika kula wis padhake niku kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning ora masuk angin. Lah niku dadi bingung raos sing manah kula kali Gareng kali Bagong. Wong bapak niku dicaosi daharan ora dahar, dicaosi unjukan ora diunjuk. Penerawange kaya adoh ning katon suwung penyawange. Mula kula kuwatir nek nganti eneng apa-apa sing tumanduk dhateng bapak sing kelangan nggih ming kula Gareng karo Bagong. Terus kula catelu sowan kersane bapak. Matur kersanipun bapak. Pak eneng apa, Pak? Nek pancen bapak kuwi duwe pepinginan, bapak ngendika karo anak-anak, bapak ki wis sepuh. Tur anak-anak wis mentas kabeh. Sing jeneng wong urip ki Cakra Manggilingan. Jaman aku isih cilik, Gareng isih cilik, Bagong isih cilik biyen tok tetah, tok dulang, tok turuti apa penjaluke anak. Lah saiki nek anak wis mentas kuwi, nek wong tuwa wis tuwa, kuwi dadi tanggungane anak. Penjaluke wong tuwa kuwi dadi tanggungane, tanggung jawabe anak-anak. Mula nek bapak duwe penjaluk, ngendika aja meneng wae kaya ngono kuwi. Kula matur ngoten niku. Iya, Petruk. Bareng kula matur ngoten niku, bapak terus krekel-krekel. Sikile gelem mandhap saking lincak. Terus gelem nyawang kula kali Gareng kali Bagong. Terus bapak paring pangandikan. Petruk, Gareng lan kowe Bagong, kowe aja wedi, kowe aja bingung. Aku ngene iki aku ora gagas uripmu, aku ngene iki ora gagas uripku. Aku kaya ngene iki ora gagas marang kahananku dhewe. Ning aku kaya ngene iki aku gagas marang kewajiban sing tak sandhang. Kewajibanku mbiyen nalika aku ditarik karo Kanjeng Rama Sang Hyang Wungkulun Bathara Tunggal, kepengin urip ning kayangan apa ning jagat. Aku pilih ning jagat, pilih dadi pamomong. Tumuli aku medhun ning jagat. Lan aku sinampiran pakaryan sing tak mong kuwi para-para satriya ingkang ngateken ati suci pepayung budi rahayu. Satriya-satriya ingkang nengenake marang kautaman. Wiwit Ndara Palasara nganti tekan para Pandhawa kuwi wis pirang-pirang turunan sing tak dherekke. Kok rasaku kaya mathuk, rasaku kaya cocok lan gathuk lan suwe dhewe aku momong marang para Pandhawa. Wiwit Pandhawa isih kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa isih jabang nganti celaprang. Nganti Pandhawa saiki duwe negara dhewe, ya kuwi negara Ngamarta. Kowe tak kandhani ya, Truk. Nuwun sewu lho, sinuwun kula nirakaken swantenipun Bapak. Iya, Petruk, ora apa-apa. Kowe tak kandhani. Negara Ngamarta menika mbiyen didadi negara ingkang panjang punjung pasir pawukir Lojinawi, gemah Ripakarta Tata Raharja. Kawulane padha manunggal tetunggalan sengkut gumregut, manunggal kebak karo kunal, manunggalake tekad sebaya mukti, sebaya mati njunjung marang derajating Praja Ngamarta. Mula ora aneh nek Ngamarta mbiyen kondhang kaluka. Negara ngendi-endi kepengin kaya negara Ngamarta. Nggih, Pak. Ning saiki kok wis beda, Truk. Ngoten niku. Saiki Ngamarta kok wis beda. Ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha bentak sirah, ngendi-endi padha golek menange dhewe, luwih-luwih saiki uripe kawula Ngamarta ora tentrem. Kulit Ngamarta ora tentrem, merga akehing para kawula ingkang padha nerak marang pernatan hukum negara Ngamarta, ngudel bingung nungsang puyang, numbuk bentus sakarepe dhewe. Wekasan mentala karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparo watun kasembatan kang ginayu. Lah, kanan sing kaya ngene iki yen tak sebut Ngamarta ki saiki krisis moral. Ngoten niku, Bapak. Bapakmu ngerti moral. Ngertos niku arep piyai ra sekolah ning merga srawung dadi pinter kok.
Tumrap kula niku pinter niku ora mergo saka sekolah. Srawung niku nek jembar srawunge ora bedak-bedake niku ya dadi jalaran pinter. Mergo nglumpukke ngelmu saka kanca rowange niku ngoten. Iya Petruk nggih. Lah terus kersane Bapak aku arep dandan-dandan negara Ngamarta. Mergo sawangan apa ora gawe perih hati papan-papan pamulangan papan-papan panembah ora padha diparani sing diparani papan-papan maksiat. Mung perkara bab sepele wae wekasan mentala ngilangke karo nyawa kancane nyawane sedulure. Wah, kaya ngene iki nek diteruske Ngamarta kuwi ora bakal suwe, Tru. Ngamarta ki tak etung amung sak uruping damar, sak umuring jagung, nek ora didandani mesti bakal remuk bubuk dadi rempon. Lah, mula aku pengen duwe gagasan bangun kayangan. Kaget kula. Bapak niku wong sekeng, wong ora duwe, bapak niku wong melarat. Bapak niku nuwun sewu, napa-napa sing nyukupi anak-anak kok arep bangun kayangan. Terus bapak paring pangandikanku, "Sik, Tru. Sadurunge kowe kaget, aku bangun kayangan ku ora papan sing magrong-magrong dumadi saka kencana muti arut mutiara jamrut hergeni ora. Ning bangun kayangan ki ming sanepa, sanepaning tembung. Mergo kayangan ki papan sing kebak kanikmatan, kebak karukunan. Kebak kamanunggalan ayem lan tentrem, ora ana rasa memungsuhan ki urip eneng kayangan. Mula aku pengin dadekake negara Ngamarta ki kawulane mbane urip ana ing kayangan. Mula aku pengin bangun kayangan ing negara Ngamarta. Wonten niku. Lah terus kula matur, lah terus kersane Bapak pripun? Syarate kowe tak kongkon. Teng pundi, Pak? Suwana ndara-ndaramu Pandhawa aturana rawuh ning Karang Kadempel. Sinambi mundi pustaka jamus nyang jimat kelima sada. Mergo ngene to. Kawula ki ora butuh diwenehi dhuwit. Kawula ki ora butuh diwenehi brana picis. Ning kawula ki butuh dicedhaki rasane karo para pengarepe. Nek pengarepe ki kerep mudhun dadi siji karo para kawula, mreksani sengkut gumreguting para kawula nggone bangun negara, bangun praja, bangun desa, kuwi ndadekake rasa gumregahing para kawula merga digatekake karo pengarepe. Mila sinuwun kula aturi tedhak wonten ing Karang Pradesan. Mresani para kawula anggenipun sami sengkut gumregut bangun negari Ngamarta supados gumregah raosipun para kawula nek perlu ditanting. Ngoten. Rasane ditanting. Kawulane mriku rasane ditanting. Kowe kurang apa, kowe butuh apa, lan sing tok karepke piye. Niku mengke bakal metu kabeh penjaluking para kawula. Ora kok mung ditampung ning dilaksanakan tegese diwujudi ngoten. Iya Petruk nggih. Mula sowan kula saking Prabu Darma Kusuma menika sampun ngantos panjenengan menika dumeh dados nalindra. Kula nuwun sewu lho, kula mboten nyacap, kula mboten. Namung kula menika dapur kawula. Kula menika dapur kawula. Kula ngemutaken dhateng panjenengan. Sak sampunipun dados nalindra menika sampun ngantos supe dhateng para kawula mergi sesebatan Sang Prabu menika miturut basa kawikina menika tegesipun pelayan utawi pembantu. Tegesipun bantu dhateng masyarakat, bantu dhateng para kawula. Panjenengan kudu cedhak karo para kawula, ngelingi panjenengan lenggah dampar menika amargi semantenipun para kawula. Aja ming para-para nalindra sak pepadane sing disrawungi. Sembengan dumeh dadi nalindra terus rawunge karo Ratu Ndarawati, nalindra Mandura, moh rawung karo para kawula. Ngoten niku mboten sae. Menika ngicali kapitadosanipun para kawula. Mila monggo kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima sada, mujudaken negari kang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Petruk nggih. Rampung, Gong. Terus sumene ora ana. Hah? Ora ana sumene. Nek cara nggone dhewe bar pidato terus sumene, Truk. Sumene pisanan sop. Wah. Sop dengkulmu mlocot kuwi ora padake nang resepsi. Iki nang kratone sop. Sop sepatu gelem apa? Sul. Sul sepatu kok sop sepatu ora. Wis kari ngenteni. Petruk dalem. Pandhawa kuwi 5. Nggih. Aku tak nari karo adi-adiku ya Petruk. Oh monggo menika langkung prayogi. Werkudara. Nggih. Penemumu piye bab ature Petruk? Kuwi becik lan apik. Petruk. Nun. Yen bapakmu arep bangun kayangan, yen perlu Prabiya aja metu saka bapakmu.
Jodipati mbok tahu bandane ora bakal wegah waton kasembatan penjang kamu. Alhamdulillah. Proposal 1 masuk. Ponokawan Petruk njupuk saka maduka ora aru bakal wegah Petruk. Matur sembah nuwun Koko Prabu. Monggo bidal dhateng Karang Kadempel. Petruk yen perlu kasatriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa. Waton kelakon penjang kamu. Lah piye, Gong? Truk, kok nak tekan omah-omong bapak ya? Omong bapak piye? Aku bendahara. Kowe iki anggere ana danane nglumpuk kok mung arep dadi bendahara wae. Sing jujur anake bapak iki mung aku. Ora ana sing ora jujur. Oh, aku nyekel dit ki setiti kok. Ya syukur. Paling pol tak play. Sinondrawati kok nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada menika kangge menapa? Bakal kanggo srana waliyaning Praja Ndrawati, krana Ndrawati ketaman pegebluk. Mula kowe ngerti dhewe. Pranatan negara Ngamarta sing dhisik didhisikake, sing tiba mburi kudu tiba mburi. Ora kena dumeh ana apa-apa. Sing mburi didhisikake mengko ndak ora prayoga Petro. Wo, la wis. Gong, ayo mulai. Mulai piye? Ha iki ora sukses. Arep didukung Ndara Werkudara, Ndara Janaka sarujuk Ndara Klasewa Nayogyani ning jebul soane awake dhewe kalah dhisik. Kalah dhisik sapa? Sinuwun Ndarawati. Terus Sinuwun Ndarawati ngopo rawuh mrene? Negarane ketaman pegebluk. Ah terus nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada. Iku ngopo? Kok ngoyak wae to? Iki pertanyaan wangsulana. Iya. Dienggo tumbal negara Ndarawati. Kok ditumbali mergane ketaman pegebluk? Kawulane iki ngrekoso uripe, isane waliyane Rama Temajati nek ditumbali pustaka Jamus Lima Sada, paham? Matur, Truk. Kok matur piye? Kanan iki terasa ganjil, Truk. Kok ganjil? Iso matur ora we? Ora. Mundur. Kowe arep matur? Heeh. Ora gawe masalah lho. Wis ta, mundur ah. Kowe iki mung iso omong ning ora iso goleki solusi terbaik. Mundur ne. Heeh. Kok teles to, Gong? Kathokku teles e. Mboyo ganti ora. Aku sing matur. Ya, ora gawe masalah. Ora rasa kuwatir. Namit Den? Iya. Ponokawan Bagong. Nun inggih. Arep ngopo Ponokawan? Ajeng menyiliki kidik. Apa, Truk? Menyeliki Diki. Kaya keru e. Ajeng mini siliki iki. Anu, apa? Niti priksa pangendika panjenengan. Bab sing ngendi? Jare wau ngendikanipun Sinten Para Prabu Ndarawati rawuh mriki mergi negarane ketaman pegebluk. Iya, Bagong. Terus Nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada. selanjutnya Koko Prabu rawuh kepengin nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada kinarya nambak rengkaning praja. Kowe arep ngopo? mangke riyen. Nun samu nggih Sinuwun. Sing jeneng pegebluk menika dipun dawuhaken dening dewa kagem papan ingkang titahipun sampun boten purun eling, sampun boten purun manembah. Dikandhani apik-apik wis ora gelem, anane teng mriku niku tumindake ming sarwa maksiat. Molima dilakoni wonten papan mriku. Mula Gusti paring pegebluk dhateng papan niku merga menungsane wis ora iso dikandhani. Niku ingkang disebut pagebluk. Iya. Lah saniki kula tak nyuwun prisa. Sinuwun Ndarawati paring dawuh nek negarane ketaman pegebluk. Upama ana pegebluk lho, upama niku sing ketaman negara Ngastina. Merga Ngastina niku nalendrane jahat sak kawulane. Iya. Ning Ngastina sing ratune angkara murka kok tenang-tenang saja. Malah Ndarawati nuwun sewu. Ndarawati niku pepethinganing negari. Apa ta sebabe kula matur pepethinganing praja amargi Ndarawati niku sing lenggah ora ratu biasa. Ning ratu luar biasa. Apa ta sebabe disebut ratu luar biasa? Mergi Sinuwun Ndarawati menika ketitisan Sang Hyang Wisnu. Sang Hyang Wisnu niku dewa sing tukang nentremke jagat,
dewa sing tukan apa Tru? Lho ya. Areng kabagyan dhateng titahipun. Lah saniki kula tak takon. Ngastina sing dadi ratu wonge jahat ora ketaman pegebluk. Kok Ndarawati sing nalindrane ketitisan dewa kok ketaman pegebluk nika nuwun sewu. Perlu dicek dulu. Ampun ngantos sampean mengke keblithuk. Mergo saniki ngaten sinuwun. Nuwun sewu, kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Runtang-runtung saben dina ning mentala nusuk saka mburi niku pirang-pirang. Mula saniki ampun nganti gegabah. Ampun nganti sembrono. Arepa panjenengan nganggep menika Igeng Raka pendak dina kumpul kalian para Pandhawa. Ning sinten ngerti? Ngoten. Atine menungsa niku nek Gusti ngeparengake diwalik saka apik dadi elek, saka elek dadi apik. Niku mung kantun ngedhepke paningale tok. Cek ngoten niku wis malih atine Sinuwun Ndarawati. Menika ingkang sepisan. Iya, Bagong. Ngambing pindho. Rada seru, Gong. Ngelih. Kanggo bengok-bengok lara ya wonten kula. Ayo mau didhawuhi ora gelem kowe. Oh, ya wis ora apa-apa. Kuat-kuatke. Ingkang angka loro. Sakniki niku akeh sulapan. Sakniki niku akeh wong apus-apus. Sandangan Kresna niku teng pundi-pundi sakniki nyewake. Mergo sakniki akeh reok. Nuwun sewu. Ampun gampang percaya. Mula Nalendra Lenggasini Waka menika aja nggunakake netra lahir tok, ning netra batin digunakake supaya aja gampang diapusi. Lah nek iki Sinuwun Ndarawati sing palsu, nuwun sewu. Pustaka Jamus Klimasada iso digawa dening Sinuwun Ndarawati, mongko jebule nika panjalmaning mungsuh. Kula nuwun sewu terus sampeyan kelangan Pustaka Jamus Klimasada. Pusaka Jamus Klimasada menika mboten namung pusakanipun para Pandhawa, ning nika pusakanipun para kawula sak negari Kamarta. Nek nganti kelangan Pustaka Jamus Klimasada sing rekoso dudu sampeyan, ning kawula ugi ngrekoso. Ada Tru? Menika leres lho kula sing ngomongke. Mula kudu kedah ngatos-atos. Ngaten? Ning nek sampean rawuh tarang-karang kedempel niku pusaka ora pisah karo para Pandhawa. Pusaka dadi siji karo para Pandhawa. Pusaka aman, Pandhawa ya aman. Ning sedaya gumantung dhateng panjenengan. Ajeng mangparingke Sinuwun Ndarawati ya kena. Ajeng mangparingke Petruk kalih Bagong ya ora apa-apa. Niku berbawasa wonten asta paduka Gusti kula ingkang Sinuwun Prabu Dasamuka. Barapaya. Gong, Dharma Kusuma. Ngoten. Mula ratri menggalih. Mboten pripun-pripun lho niki ping ngemutaken. Nek nganti niki wong liya telik Mangendrajala mungsuh ingkang marajal saka sela-selane Garu. Sapa sing ajeng cilaka Sinuwun ratri menggalih? Panus maning jajalanan Sukertani bawana iblis lanat. Alah dalah. Lah kok dadi Bagong ucape ndrewili kaya grojokan, nyerwete kaya betes semono pategalan. Wah, langap-langap. Ucape nang ngarepe Kyai Prabu Darma Kusuma ngina karo Kyai Prabu Ndarawati. Parat. Tru, gentenan, Tru. Gentenan piye? Wong kowe sing muni-muni kowe sing kudu wani nanggung perkarane. Wah, cilaka iki, asem iki. Waduh. Dewi senengane ora gagas kok. Neng kene neng sapa iki ora gagas. Kowe ket mau tak bandemi krikil iki mergo aku arep ngandani nek ning kene ana Sinuwun Mandura. Urang gedhe. Soalnya nek bandem aku iki batako. Oh iya. Aja meng krikil. Wow, cilaka iki Bagong. Nun. Kowe muni apa mau? Sing pundi oke. Kowe mau ngurman piye? Ah nggih, saking ngarep tekan mburi niki wae akeh banget lek kula omongke. Sing dikersake sing pundi? Kowe mau nguman-uman karo Kyai Prabu Ndarawati ya. Kowe ngunak-unakke Kyai Prabu Kresna. Kowe nguman-uman karo Kyai Prabu Ndarawati. Kowe ngerti ora? Kresna kuwi sapa? Kresna menika Ratu Ndarawati. Karo aku sambunge apa? Lho, pun ijab napa? Ndut.
cengengesan. Tak kira nek si ijab e, jare pertanyaane sambunge apa? Nek sambung tresno, ayo. Gong ora cengengesan kuwi digelandang nenggala modar kowe. Ya kene Satra aku iki nek dinesone wong ora iso wangsulan e. Lho. Ngene to. Kene to diwangsuli kowe iki mau tak wangi saiki aku diwangi genti. Mbok diwangsuli wong sing gawe masalah kowe kok. Aku senengane mek gawe masalah. Ning ngrampungi ra iso. Aku gawe masalah. Ha senenge. Ndak sepi kahanane. Aku iki nek ora tak gawe masalah iki gawe Satra. Ya. Tenang bae, Gong. Eneng aku tak wangsulan. Lho iki Petrus sing maju ya. Kula sing mburi kok. Wis gak masalah. Ya kok sing alon-alon. Nuwun sewu. Kula sing nyuwunaken pangapunten adi kula Bagong sinu. Bagong niku lare ndugal kewarisan. Sak omong-omong niku nek perlu ora usah digagas. Mergo omongane Bagong niku nek digagas marai mangkel, marai nesu pun boten usah dipenggalih. Yen lumrah ora bakal tak gagas. Sepisan pindho, Bagong rasane mengi Prabu Ndrawati ora bakal tak gagas. Ning bareng ganeping ping pira bola bali ngunake Prabu Ndrawati. Kuwi dadi murkane Ngata Mandura Prabu Baladewa. Aku ora trima yen to adhiku Ndrawati diunah-unahi karo Bagong. Nggih, kula sing nyuwunke pangapura. Ora ana pangapura kanggo Bagong. Gong. Terserah ling rembug kono. Aku wis pet-petan ya, Tru. Ah ngopo mergane? Ha iki kok dadi masalah ora rampung-rampung. Kowe njupuk nyuwun ngapura dhewe. Gah, Lho. Aku njupuk nyuwun ngapura mbok menawa ayem. Mas ayem ora ayem. Wis nguneke aku wong edan. Mau aku teko dunake ra tata krama. Ha iki terus piye? Wis maneni wae. Waneni dongkulmu mlocot kuwi. Sing arep wani Rusinun Mandura sapa? Aku wae kowe. Aku ora wani kok. Ayo wis ayo mulai. Iki piye to Gong awake? Wae nek ra wani alah dene, Tru. Maneni. Nek Gusti Prabu Baladewa muntap, aku sing nandangi. Sisan gawe ngarep kene. Kene, aku dadak kok kian ngomong. Nek mari gewani kene. Lah sembodo. Engko nek dikongkon bapak aku pimpinane lho, Gong. Kowe mburi rasa melu-melu. Saiki ndi? Sapa sing iso wangsulan? Meng aku. Piye karepe Mas? Lho. Karepe piye? Lho, sermu iki piye? Aku takon karo kowe kok. Karepmu iki piye? Kowe wani karo Yai Prabu Ndrawati? Mboten. Lah kok kowe ngunek-uneke? Kula ora ngunek-uneke, meng ngrasani. Ngrasani kok ana wonge. Ha salahe nang kene. Ambok lunga sik ora masalah. Wah, Bagong kowe aja kusak kepenakmu dhewe langsung karo Baladewa. Kowe aja sak kepenakmu dhewe langsung karo Baladewa. Saiki ngene wae. Pripun? Aja nganti dadi pasulayan, nggih. Kowe bali. Bali piye? Bali yo. Wis ora ana ojek. Iki adoh iki nggone iki. Kowe bali yo. Terus nek bali Kondo karo bapakmu. bapak kula Semar. Heeh. Kondo karo bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo gitoke. Bapakmu kon nyawang karo cengele. Bapakmu ki meng kere gedibal 17 wong elek kala mripat. Mung batur karo bangun kayangan ki. Bapakmu ki sing gablek apa aku tak takon. Gong. Ngapa? Kowe iki ngopo ya mentadeng barang iki? Nek ora wani rasa cerewet. Bapak lho truk iki. Iki sing duneke bapak. Bapak ki tak sembah. Bapak loro tak presake. Tak tilaki tak gawake intip. Men bapak ki aja nganti kena apa-apa. Saiki bapak dunek-uneke. Ora semangkean kowe bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa kon ngundang apa? Jeneng Baladewa kok ora gelem diundang bol. Kon ngundang Ambeyen. Wes. Bagong kurang ajar tenan. Wes meneng tru, nek ora wani metu sana. Kono metu sana aku tak metu keri. Aku nek marem tak metu. Saedan ora. Ngene Mas, kowe aja suwiya-wiya karo bapak. Kowe nguneke bapak wong kene gedibal 17 wong elek nyala mripat. Bapakku ming batur. Nyatane ngono. Kuwi disawang saka ngendi? Aja ngawur kowe.
Bapak ki nek disawang lair pancen kere. Pancen gedhi bal 17 wong ala nyala mripat. Ning batin bapak kae dewa. Kae Sang Hyang Ismanta. Salah. Salah, ha? Ismaya. Ismaya apa Ismanta? Ismaya. Kowe ning KTP ki Ismanta. Kuwi sing salah sing nyatet KTP. Ora positif kok takonane Semar. Kae Sang Hyang Ismaya, Ismaya ta? Ismaya. Kae kangane Bathara Guru Bol. Kowe iki nek piknik pol-pole arep nganggo derajat pangkat, arep kowe pol-pole nganggo kaya ngono kuwi, kowe iki nganggo mekutha, nganggo sandangan sarwa apik pol, kowe nek piknik ming nang mall, ya ta? Aku nek piknik iki pendak minggu nang kayangan. Aku nang omku. Lho, om sapa? Om guru. Wong kaya adine bapak. Kowe aja ngece karo bapak ditonton saka batin kaya ngono. Saiki aku tak takon karo kowe, Mas. Tak takon karo kowe. Kok dadi kowe kok seneng-menang karo aku ki maksudmu piye to? Kok kowe seneng-menang karo Bagong, ha? Bareng kowe saiki wis istol ketekan kentukan derajat pangkat, kowe karo wong kawula cilik ngene iki ngidak-idak sampe nakmu dhewe. Mbok kowe eling, kowe mbiyen ki aku sing dadi tim suksesmu. Kowe sapa ning omahku, Bagong? Kowe nek ngentuke swara 40. Kene iki tak gawe toilet. Saiki kelakon apa? Ora, seprene aku ya ming mancik watu. Karo kena banyu sithik-sithik kae. Nyes. Jijik kok ora. Aku ming nagih Baladewa. Kene iki acor, kene iki tak aspal. Wah, kowe iki nek arep magang janjimu muluk kaya dara kekalangan. Ning bareng dadi mlenyek ora ana gunane. Tur kowe aja ngece karo kawula kaya ngene iki. Dume sampean duwe derajat pangkat, dume sampean duwe kelungguhan. Kowe ngece karo para kawula kaya Bagong ngene iki. Aku njaluk wektu sak jam, tak nglumpukke kawula. Kowe tak demo jengkelang kowe bol. Akon piye? Ngamarta ki dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat. Demokrasi nang kene iki. Kekuasaan sepenuhnya iki di tangan rakyat. Sinuwun Darma Kusuma mula tak jak salaman, kuwi ora nesu mergo dhek ngerti aku lebih tinggi derajatnya dibanding dia. Mergo dhek tukang ngomong aku, dhek sing ngayomi aku, dhek sing ngesui karo aku. Aku juragane. Ah, ora ketap-ketip kowe. Kowe ngejak dialog mungsuh S2 ngrekoso kowe. S2. SD ora tau lulus kok. Pirang tahun SD kon? 8 tahun nih. SD nunggak ping pindho lho. Aku jepret gurune. Oh. Kurang ajar ayo gurune muring-muring. Ora seru kok. Minta tarik tik ngono dak. Ya ora kurang ajar kuwi. SD kok wis wani jepret gurune. Diajari Semar ya mbiyen. Diajari Semar ora. Ayo Mawang Sulan. Jane iki sampean ngejan apa? Wah, panuswaning jajalan. Kowe saya ngino Maranata Mantu Prabu Baladewa. Saya ngias Maranata Mantu Prabu Baladewa wedok. Ayo, neng kene tak gawe sayembara. Sayembara napa? Sapa sing cilik gedene sing kuwi kadedaning Baladewa nang Boyo Pustaka Jamus Jimat Lojoto. Piye kuwi le omong kuwi? Ala tak balik cele-cele Baladewa. Mbok alon-alon wektune isih sak jam kok. Isih sewengi kok. Sapa sing cilik gedene sing kuwi kadedaning Baladewa? Menang Boyong Pustaka Jamus Jimat Lojoto. Tro? Aku ditantangi, Tro. Wani ora? Jujur wae nek omongan wani aku. Nek gelut jujur wae. Ora wani. Ah ora wani kok dadak delangap-delangap ucape. Nek sampean nantang karo aku, oke, ora masalah. Semono go aku, Mas. Semono go aku. Kowe iso gawe bali Bagong, nek iso nglangkai kuandane Petruk. Ayo walarisan.
Mungsuh wong cerdik. Wong edan Bagong. Tak kira nek wani tenan jebul kakangne sing didu. Men ndak meng ketengok. Nah, Petro niku napa-napa dikuasai. Wau disangoni Semar ya sing gawa Petro. Dek jajan ya kula ming turan. Ora tak patekke. Lah iya lah saiki karepmu piye? Pokoke sinuwun ajeng maringake sinten kemawon monggo ning gandeng niki wis dadi gegeran kaya ngeten. Ngibarate kaya dene kriwikan dadi grojokan. Petro wis entuk mungsuh. Jane sing kula incer dudu Prabu Baladewa. Sing mbok incer sapa? Petro niku kakang kula, Baladewa kakangane Kresna. Kakang mungsuh kakang, Adi mungsuh Adi. Ah, itu baru jos. Bagong, Ora demek-demek arep gelut kok demek-demek. Lah nek kowe pancen wani karo aku ayo. Nendi papane wong neter kadigdayan? Lho, sampean krungu lho kula rasane. Lho, krungu wae wong cedhake kaya ngene kok. Oke. Wajake nyepelekke. Koko Prabu kuwi wong getapan, aku kuwi wong sareh. Aku ora tau iso nesu karo para Panakawan. Ning iki kudu nesu. Iki wis gegeran kok. Lah terus Petro mungsuh Prabu Baladewa, sampean kudu mungsuh aku. nek kowe mungsuh aku ora imbang. Ku aku ditambahi watu. Ora omongan karo kowe kok marahi mangkel to. Mangkel ning seneng to? Mbah. Ayo. Ada. Ayo to, nek guyu ki rasa larang-larang wong edan. Kene guyu. Nek kowe mungsuh aku kowe kalah. Sing kandha sapa? Hah? Lho, aku duwe pusaka. Oh iya ya. Senjata cakra tak tamani senjata cakra mati. Kowe sadurunge namani senjata cakra, Pak Babit nganggo bendho mati. Aku ora iso mati. Weh, sing ngomong sapa? Aku ki ora iso mati. Kok iso? Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma kuwi panguripane wong mati ning durung winanci. Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma dipateni ora iso mati. Oh iya. Terus kowe tak tibani senjata cakra dies. Kula mati. Iya. Terus sampean nggawa Sekar to? Iya, aku duripke. Lho ora. Lho kok ora duripke? Lho, mungsuh kok kon nguripke ki piye? Mungsuh mati ya wis ora dadak rasa dadak diuripke. Wah, cilaka iki. Lah wis rasa perang. Lah piye sida ora? Ora wae, aku ora iso urip kok. Aku ora dungkuli kembang kowe uripe angel. Arep wis dioyok-oyok ra gelem urip. Wis rasa wae. Malah rugi. Iwas mungsuhe mempeng kene ra urip awe. Baul. Ora iso ngapa-ngapa pisan. Bagong aja edan, aja kaya bocah cilik. Nuwun sewu sinuwun. Kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Arep menyang endi? Ngelekke Petro. Sinuwun Mandura menika juragan kula. Menika pepundhen kula niki wau jane tak kira gojek jebul tenanan. Kula nyuwun pamit kula tak medal Jawi. Ngelekke kalih Petro aja nganti wani karo Sinuwun Prabu Mandura. Iya Bagong aja kaya bocah cilik. Nggih matur sembah Sinuwun Darawati nyuwun pamunten nggih ming gojek. Ora apa-apa Bagong. Aku ngerti watakmu. Nggih. Wis kana ndang metu. Nggih nyuwun pamit nggih. Iya sing ati-ati. Dawarku darawati nyuwun pamit nggih. Iya sing ati-ati Bagong. Darawati Janaka kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati. Darawati kula Dewa nyuwun pamit nggih, Den. Iya Bagong sing ati-ati. Iya Bagong sing ati-ati. Aku barise ya, Mah. Atur-atur kamar. Nomor BPA-mu isih sing iki to? Tasih. Engko tak ping. Nggih. Ngoten mawon nggih sinuwun. Iya Bagong. Nggih. Soale Petro niku kandhan-kandharane angel tenan. Petro niku siji wonge gampang nesu. Mbok bener mbok luput mesti nesuhan niku lho kula sing marahi ora jenak nek ngejak Petro nang ndi-ndi. Iki mau jenengan nggih prisa piyambak to karo Prabu Baladewa kok wani Petro niki ora jajal. Iya Bagong. Nggih. Mula nek mboten kula elekke ndak ora mendho. Iya. Mergo Petro niku sing diudeni ming siji. Sapa? Kula. Iya. Moko nek tak kula kene, "Truk, ora kaya ngono." Mesti mandeg. Iya Bagong. Nggih. Pareng. Iya. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati.
Ndara kula pamit. Iya sing ati-ati, Bagong. Tenan lho, winginane niku bojone ora ngerti apa-apa. Cucuk ember kali Petro. Nganti tak eleke ana apa Petro mbok ora anarkis. Niku nembe didelehke embere. Lah kaya ngono ki mengko entuk hukum saka Praja Ngamarta, Bagong. Lah nggih nek wonten sing ngono rak malah kewirangan to. Iya. Pun nggih ngoten mawon mung ngabari kok niki wau. Iya. Ampun ngantos enten napa-napa. Iya, Bagong. Sareng pareng. Priye, Den? Iya. Priye, Gus? Iya. Ndara? Iya. Priye, Den? Iya, Bagong, iya. Kapan kae? Kapan? Boten sida, Dik. Nggih, Dik. Tanggane tuku lemari es. Petro nesu. Lemarine dibuang jaba. Jare dikira ngiming-imingi. Wah, jan. Mbok kowe terus saprake doyan iwak wedhus niku lho. Iya, mbok yo dipenging. Nggih wong kula penging ning sing ngejak jajan kula ya. Oh. Lah ya wis. Atene kula ora madang nek menging. Iya. Nggih. Pun ngoten mawon sinuwun. Iya sing ati-ati. Ana nggih. Iya sing ati-ati. Pun nggih. Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati. Bareng. Iya sing ati-ati. Nganti jengkel kula niku karo Petro janjane. Ora janjane kowe iki ngopo? Ora tanggap-tanggap. Wis dipamiti bola-bali kok ora ana sing menehi blas. Mbok disawangi lho cangkeme nganti garing. Karo abdine kok Bagongnya 10 nggo tuku es ngono. Bagong Nun, Ratu Siniwaka ora nggawa dhuwit. Waduh. Sampeyan yo ora? Ora. Walah, tipis kabeh. Ora duwe. Alah, rung ngomong. Bagong so tak paringi ning Karang Kadempel bae. Ma, Nun, mesak ora? wonten gangsal welas. Hah? Wonten gangsal welas. Tak jupuke 5.000 entuk. Mengke nggih arisan. Rasa melu, arisan ki nggo ngopo ora. Engko nek entuk terus mlayu. Rasa urunan Ampun. Oh. Rupane elek. Medhit. Bareng iya. Bareng. Yo. Bareng. Yo. Bareng. Ketak dasmu. Boten. Kowe Patih Andakawana. Inggih, Ki Lurah. Walah, kowe kok lek sebo ning jaba iki apa? Mriko kebak. Kowe nggo 300 ora? Kae, apa memper kae? Patih kok jaluki dhuwit kae lho. Gadah Ki Lurah. Kene tak silih. Ngunduraken benjang menapa? Njaluk Kresna. Oh iya. Ngestakaken dawuh. Wong edan, batur kok kaya ngono kae kok ya uripe awet ngono lho. Lah wong ratu kok nek nganti krungu wong pirang-pirang rak ya isin to Werkudara. Kresna kok utangan Ndakawana kuwi lho. Mongko sing njaluk Bagong ora urus kuwi. Wah, Bagong pancen kaya ngono kae. Iki tumenggung sapa iki? Kae malah isin njaluk tumenggung barang kae. Anu kula menika wis rasa ngaturke jenengmu sapa? Kowe ngerti to aku sapa? Aku abdi kinasih negara Ngamarta. Aku ki wong duwe derajat arep batur ning aku duwe kedudukan. Inggih. Njaluk ditik. Lho. Namung wonten 50. Terus kene 50 ora masalah sing penting lemu dadi tumenggung lancar ya. Nggih. Munduraken benjang menapa? Njaluk Werkudara. Oh inggih ngestakaken dawuh. Wah, gecek ndase tenan. Buang perkara tenan. Yayi, wonten paring ngadhawuh. Kliwanana kula nyuwun pamit. Amenggak kamurkanipun Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu. Ing ngatos-atos mugi-mugi negari Ngamarta mboten wonten lampan menapa-menapa Koko Prabu.
Arjuna nuwun paring adhawu. Werkudara, piye? Ewahaya ing pambudi. Kepiye munggo penemuning Siadi? Apa bakal ndak caosake marang Koko Prabu? Apa bakal ndak paringake marang Petruk? Barep kakangku. Werkudara piye? Aku percaya marang kabijaksananmu. Bakal mbok paringake sapa? Aku percaya kabeh wis nganggo petung. Dimas nanging sak ora-orane Siadi matura kudu apa dhisik ingkang ndak tindakake. Koko Prabu kula aturi manjing sanggar pamelengan sasana panembah. Gandeng menika sampun wanci bedhug. Kula aturi nindakaken panembah ing wanci bedhug tengangipun sasampun menika ngagengaken asmanipun Gusti Wungsal Wangsul marambah makaping-kaping satemah samangke pikantuk tirta wening penggali paduka saengga saged mutusaken badhe kaparingaken dhateng sinten pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Yayi Arjuna ya pun ngakang ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kang mangkono Werkudara Budana kang padha seba ingsun kundur ngedaton. Ya wis to dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Haryasena. Mulih yo le yo. Hah? Mulih. Mulih piye? Mungse awake dhewe iki ora baen-baen. Nek sing nantang karo Petruk mau Sinur Mandura, ning bareng aku ngematke Sinur Mandura metu pagelaran jaba ora pangling. Lah kok Sinur Mandura kok ngawe karo putra-putra Pandhawa. Utamane putra-putrane Ndara Werkudara. Ndara Antarja, Ndara Galukaca, Ndara Antasena. Iki nek aku maju ora urung aku mungsuh para putra-putra Pandhawa, aku isin, aku wirang. Aku wong tuwa lho, Gong. Nek nganti aku kalah karo para putra Pandhawa, aku isin ning nek aku menang kuwi dianggep wis sak mestine aku menang. Mula ayo bali. Terus nek bali ngrampungi masalah, ha. Ngono wae. Terus nek bali perkarane rampung. Kowe bali ora gawe gelo atine bapak. Ngono apa piye, Tru? Ya mesine bapak iso nampa kahanan iki. Bapak le arep bangun kayangan ki serius lho, Tru. Ora mung gojek ning tenanan. Mula nganti kongkonan kowe karo aku sowane negara Ngamarta, kuwi wigatine supaya apa sing dijangka dening bapak iki kasembadan. Terus saiki aku tak takon karo kowe. Nek kowe mulih, kowe matur karo bapak, "Pak, aku ra iso mboyong Pandhawa, ra iso mboyong Pustaka Jamus Lima Sada." Bapak iki mung meneng wae. Bapak ora protes, ora nyeneni kowe. Malah mesti bapak ming mesem. Ning eseme bapak kowe ora iso ditebak. Kowe iki mesem lara apa mesem bunga kuwi ora ngerti, Tru. Mergo akeh wong nyebutake Semar kae samar. Semar kae guyu durung karuan nek Semar ki bungah, Semar ki nangis durung karuan nek Semar ki sedih. Ngono ya. Ha iya. Bapak mung niteni ning ati Petruk anakku lanang dikongkon ora iso ngrampungi karya. Haning sing maju dudu Ndara Baladewa iki. Sapa? Anak-anak Pandhawa. Luwe-luwe mung anak-anak Pandhawa bayi wingi sore kok kowe mundur ngawa. Haning kae iki pepundhenku. Wis rasa ngurus pepundhen. Nek pancen anak-anak Pandhawa mbelani karo Baladewa, rawe rantas malang diputung, Tru. Aku mungsuh Ndara Galukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Nek perlu ora masalah. Nek aku mati, pendem. Wis kok le mendem ki gampang. Anak bojoku ki lho, Tru. Wong ki nek wis gelem tumindak, wong wis gelem netepi kewajiban aja mikir anak bojo. Anak bojo nang omah, ora usah digagas. Kowe mati dadi kusuma bangsa. Kowe nglabuhi bapak mati, nek miturut aku hitungane mati utama. Waduh. Kok kaya ngerti-ngerti ya. Mati ki dipetung dadi 3. Mati utama, mati madya, mati nesta. Mati utama, matine wong labuh bebener.
labuh bebener, labuh wong tua, labuh agama, labuh negara, kuwi mati utama. Kuwi cinadang swarga. Kowe nyawamu metu cul langsung diwenehi kunci swarga karo malaikat. Lebokke swarga tanpa mampir ning neraka. Mati utama, mati utama. Nek mati-madya ki Marja Dratasena diayomi karo Gusti, kowe menang karo putra Jodipati telu. Lho, ora glelek. Petruk menang karo Gatotkaca. Wah, semebar spiral. Apa? Spiral. Viral kok spiral. Oh, piye ora glelek? Ah ora, Gong. Awar bali wae. Aku ora penak nek musuh anak-anak Pandhawa. Mungsuhku Ndara Baladewa kok aku musuh anak-anak Pandhawa. Wis tenan kowe mulih. Mulya. Aku tak nang kene. Kowe nek mungsuh anak-anak Pandhawa mati tenan. Mati tak wujute. Aku lu wong mati mbangane tekan ngarepe Bapak Wirang. Wirang ki selawase urip ra iso ilang terus. Arep diraupi keletan taun, umure wis mundhak. Wirang ku nek dieling-eling utawa kelingan meneh bakal ndhe rasa wirang. Modar sisan modar ora ngrasake apa-apa. Ayo wis nek arep mati yo. Lho, aku tak bali. Aku jenenge ora friend. Ora friend piye? Ora kanca. Aku mati kok ya mati nang kene wong loro. Ngene wae. Supaya kowe ora usah wedi, aku gandeng nek omong ting pletot. Nek omong ora tau bener. Heeh. Engko nek ana anak Pandhawa sing tekan kene, kowe sing ngomongan. Ha terus nek kandhane ora kena, sing ngantil aku. Iki ora cangkeman lho, Gong. Ki aku moh nek ming dolanan. Tenan, kok amuke kabeh. Ning sing guneman kowe. Oh iya, manut. Sing guneman aku ngelekke putra Pandhawa. Nek ra gelem, sikate. Ya. Kowe nek ndi? Aku nang mburiku. Pak Salin sik. Ya. Arep gelut ya training. Oh iya. Kowe ki edan kowe iki traininge sapa e? Mbah mau semampir nang dol desa ana iki tak saut ya, Tru. Ngene iki rak trampel nek kerangan. Oh iya. Tenan lho. Heeh. Tak takonane nek kira-kira ora kena kandhani aku njawil kowe sikane kabeh. Ya, oke. Ning kene lho. Heeh. Antasena, iya, Truk. Rawuh mriki biasane nek kali kula niku nuwun sewu pasuryane niku grapyak semanak. Ning kok kaya mboten sak gedhakan iki kok panjenengan limandeng kula kok kaya nawung duka. Kowe tak takoni, Truk. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura iya? Oh nggih. Ha terus nek ngono bener ngendikaning Siwa Mandura nek kowe wani karo panjenengane, kowe sekecap padha sekecap mangsuli pangendikaning Siwa Mandura. Leres. Mula kang saka kuwi kowe keluputan tumraping negara Ngamarta. Kowe ora iso njaga marang derajat lan martabate para Punden Pandhawa. Kowe mirang-mirangke Punden Pandhawa, mirang-mirangke Antasena ing minangka dadi putraning Pandhawa. Kowe wani karo Punden Mandura. Petruk mapano tak bondo tangan tak krincung sing tak lebokke pakunjaran. Neng kene marganing patimu Petruk. Gong, ayo Gong. Sik weteng kula ora, Truk. Wetenge loro. Aduh. Kenapa ta iki mau? Waduh tiwas ganti training barang aku. Waduh, iki piye iki? Iki wis kebaca tak takoni. Ja omong-omongan sik, Truk. Diulur wektune engko nek mari sikate, Truk. Oh iya. Ning tenan lho. Iki mak krucuk ngono terus. Mbah napa iki, Truk? Waduh tak jagake. Jagake dengkulmu nek lara wetenge kok dijagake. Nuwun sewu, Den. Perkara kula ajeng mangcekel, perkara kula ajeng mangrangket, monggo. Kula mboten ajeng selak. Ning nuwun sewu. Sampeyan ngadili perkara niku aja ming nampa pelaporaning sepihak. Ning pihak yang kedua kaya kula niku ditampa pelaporane. Kedadiane piye, kanane piye, awal mulane piye, niku panjenengan kudu iso nampa.
Nek sampean ora iso napa sing tuk nglandhake sampean ming bela karo Sinuwun Prabu Mandura, sampean iku nuwun sewu ora iso ngadili. Kanthi adil lan bebener. Lah perkarane apa? Nah, nek konten niku jenengan kudune adil. Perkarane kula tak ngatur. Kula niku swanten negara Ngamarta dikongkon bapak. Bapak niku pengen bangun kayangan. Bangun kayangan ora bangun papan sing magrong-magrong, ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe pindhane enten kayangan. Kula sowan didhawuhi karo Bapak Petruk, syarate Pandhawa rawuh ning Karangkadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Kula matur nyuwun ngampil ning Sinuwun Prabu Manu Darmakusuma sing ngendikake pusaka arep digawa ning anu Petruk ning Mandharawati. Lho, sebabe napa? Mandharawati ke Taman Pegebluk. Cep kula meneng mboten wangsulan. Ning niki cangkeme niki. Ancel galeng niki. Wah, ngandar-andar sak penake dhewe. Ya nek Kresna tenan, nek Kresna palsu, pun celak sak piturute. Ngandhake nek Ndrawati ora ketaman Pegebluk, Ndrawati menika ketenggan dewa. Sing dadi ratu menika titi sing dewa. Kok ketaman Pegebluk niki tumrap Bagong aneh. Terus sakniki niku dung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Ya nek Sinuwun Ndrawati tenan, nek dudu omongane Bagong niku lho pikir bener. Wah ning Sinuwun Mandura wis ora sranta. Petruk kantong bolong Bagong ketibal 17 mengelok celok mripat. Mung kere mung batur. Wani marang Kyai Prabu Kresna. Bagong mboten wangtun wangsulan terus kula wangsuli apik-apik. Pangirun sinuwun. Sedaya niku iso dirembak iso digawe apik digawe becike. Terus ning malah muni ngenten iki. Petruk bali. Kandha karo bapakmu. Kandha karo bapakmu Semar. Wong sekeng wong ora duwe wong mlarat. Arep bangun kayangan iki bapakmu gablek apa? Kon ngilo karo jengele. Mangriye. Nek perkara kula dunek-unekke Petruk wong kere mboten napa-napa, kula akoni nek kula wong kere. Ning bareng nyandak Semar, Semar niku bapak kula. Anane Petruk oleh ning alam padang niku mergo Semar sing mijekke robak Sursimba. Ngoten. Dadi nek bapak kula menika dina, bapak kula DC, kula ora entuk. Ngendikaning para sepuh, bapak menika tangan tengene sing gawe urip. Wani karo bapak niku padha karo dosane padha karo wani sing gawe urip. Nek bapak kula dunek ngoten niku kula ora trima. Ha kula nesu. Ha coba sampeyan sakniki nek launekke Antasena anake Werkudara. Wong dlogak-dlogok. Unah-unuh ngalor ngidul. Ora iso ndodhok, ora iso basa. Piye rasane? Aku nesu. Padha aku, Mas. Aku ya kaya perasaanmu ngono kuwi. Lek kula wani karo Prabu Baladewa niku merga kula mbelani bapak, ora mbelani kawak kula dhewe mboten. Ning kula mbelani bapak Semar. Oh ngono to. Heeh. Anu iya, anu nggih. Ora nek pancen lakone ngono kuwi sing luput dudu kowe, Truk. Sing luput Siwa Mandura. Lah kene panjenengan iso menggalih. Rada penake weteng ku, Truk. Mari kok, mari. Kanggo ngentut matus ilang angine. Wis waras, waras piye? Sikat saiki. Wis rasa-rasa. Ki sono rembug sing apik. Syukur. Aku ya siap kok. Ya wis, pokoke siap terus mergane ora ming iki. Ndoro karo kaca, Ndoro Antarja bakal tekan kene. Heeh, aku siap. Ya. Ngoten niku perkarane. Wah. Ngerti ngono aku ora srengen karo kowe, aku ora getak-getak karo kowe Petruk. Yen tak pikir luput Siwa Mandura. Ah, kene iso menggalih. Malah yen perlu aku ora bisa nyekel karo kowe, ning kowe tak bantu. Carane bantu, lho kok dibantu sebabe sing arep nyekel kowe ora ming aku. Sinten? Kakang Garukaca, Kakang Antarja ya didhawuhi nyekel kowe. Waduh. Siap lho, Gong. Sik, sirahku migren ya, Truk. Migreno ini tak pacul sirahmu men mudarisan ini. Ku anggere ana bahaya kok lara, anggere aman kok tentrem. Nek kon mangan waras, nek kon nyambut gawe masuk angin. Ora, Truk. Cengengesan ora. Ora sembodole ganti training barang. Siap wis to, siap aku. Lah terus ning nek Kakang Garukaca tekan kene, nek kowe diajar kowe aja males ya. Lah trek mudar. Kok diajar kok ora males. Mergo ngenggonono kowe batur, kowe bekti karo Bendara. Ning nek kula dipala ya kula lara. Nek lara tak tambani, nek mati tak uripke. Kuwi lah geleleng iki.
Ngangge napa? Iki banyu sungut iki tak peres metu banyune iso nambani wong loro nggo nguripke wong mati. Wis aja kuwatir, nek kowe loro tak tambani, nek mati tak uripke. Anu wae, Truk, mbane wirawiri kon netel wae. Sing didadel Sungute kuwi. dadel dengkulmu atos kuwi. Iki ora pasangan. Wah, tak kira nek variasi. Pajake mobil ora. Dikai variasi, tak kira nek templekane. Ora templekan Bagong. Nggih, Pon, nggih, Pon. Wis ngono wae ya, Truk. Nggih. Ning aku weling, aja dikapak-kapake, aja males sakaremu nggonmu medeni Kakang Garwaca. Nek kowe diajar aja males, siap. Tenan ya, Truk. Oke, pun kula lakoni. Wis aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan bantu ning ketoke mung ngapusi. Lho, kok ngapusi? Lah nek sampeyan ambles bumi, kula ora iso ambles bumi. Le nyeluk piye? Bagong kon gendruk lemah ping 3. Engko aku jedul. Gong, paham. Ngono ya. Nggih. Wis aku tak ambles bumi. Ngopo? Ming jajal kok, Mas. Wong edian ora. Wah ya dijajal ya, Tru. Ha iya. Kok wis di ngonok-ngonokke ra metu, ha ta? Geton aku. Ha iya. Wis dimeling kon ngonokke ping 3. Di ngonokke ping 3 ra metu ayo ming kesel tok, ha ta? Ha iya, dengkulmu amoh ora. Teko mburi kene. Menek Ndara Garukaca Ndara Antarja tekan kene, tata-tata Gong. Heeh. Pakaryanmu kowe, nek kowe dipolok, nek kowe lara ditambani, nek mati dipendhem, diuripke. Wis aku tak nang mburi, aku penonton saiki. Penonton piye engko nek Ndara Garukaca ngantem kowe aja nesu lho, Gong. Aku ra entuk bales kok. Nek aku diantem kowe aja lara ati, aja males. Ora. Engko aku tak gedruk lemah ping 3 men Ndara Antarja metu. Ya. Tenan yo, Le. Heeh, tak jagani terus, tak jagani. Ya. Kata Dian Gatotkaca tinon mapakarka suta tekapira Kresna. Bekti kula Ndara ya tak tampa. Gus, bekti kula Den. Ya Bagong tak tampa. Nesu tenan iki. Nesu tenan iki. Mandeng kowe tanpa kedhep. Tata-tata lho, Tru. Ya. Wis siap-siap lho, Gong, gedruk lemah ping 4, ping 3. Andang lali ora. ping 3. Heeh. Wonten menapa kok pasuryanipun sajake sengkel penggalihe, Den? Ya, Tru. Nun. Aku tak takon karo kowe. Nggih. Wangsul ana pitakonku. Oh nggih mesti kula wangsuli wong kula namung abdi. Kowe wani karo Siwa Mandura ya? Nun. Kowe wani karo Siwa Mandura. Mangkene Den. Wani kula menika dasaripun rasa kakehan gunem tanpa guna. Ora usah nganggo pawadan apa-apa, ora usah nganggo alasan apa-apa. Kowe wani karo Siwa Mandura padha karo wani karo Punden Pandhawa. Wani karo anak-anak Pandhawa, Petruk, aku ora sudi te batur kaya kowe. Wiwit dina iki kowe bangga apa ora? Nek kula bangga mesti wae aku mentolo karo kowe. Nek kula mboten bangga, mapano kene Petruk. Ora ana gunane kowe suwita karo para Pandhawa. Mirang-mirangke Punden Pandhawa. Tak pancat pundakmu tak untir, gulumu tak gembol dasmu, Petruk. Truk ora wani lho, Truk. Truk diweling ora wani lho. Menengo trawat iki menengo. Mangriyen, Den. Kula mangun nek napa-napa mboten napa-napa, Den. Kula tampa kanthi ikhlas jur kula menika batur. Kula nika pelayan panjenengan.
Ning tembung sampeyan sing pungkasan niki wau teng ati kula kok kaya bajra lungit nyocok teng rasa. Petruk, nek kowe bangga mapan pancak pundakmu, tak gembol ndasmu. Nuwun sewu Den, lha niki wong tuwa lho. Lha niki wong tuwa. Sampeyan niku ora asana sak kuku irenge umure karo Petruk. Oh sampeyan ngendas-ndaske kula. Apa wis apik? Apa wis bener menika sipate anak Werkudara? Aku dadi kaya ngono lakonmu. Ngapa ya, Truk? Cewek menengo. Iki kula lara, Den. Sampeyan cilik kula ithik-ithik. Bareng gedhe ora nyono nek arep ngendika kaya ngono. Bapakmu Ndara Werkudara wis satriya. Sing wis wisuh gedhe menungsa pinten mawon ning ora tau nyuarani Petruk kaya ngene iki ora tau. Ora tau Ndara Werkudara bapakmu niku nyuarani Petruk. Petruk wedhos ngoten ora tau. Apa meneh Ndara Werkudara nggunakake ndase Petruk ora tau. Niku Pandhawa. Mbahmu nek kowe gelem tak critani. Mbahmu niku ratu-ratu ning jagat. Prabu Pandhu niku ora ana ratu sing wani karo sinuwun Prabu Pandhu mboten wonten. Ning karo Petruk tresna. Karo Petruk sayang. Lha kok dadi putune cangkeme elek. Monggo sampeyan biyen ora ngerti, wong sampeyan ya isih bocah. Sampeyan ya isih bayi. Lha dadi sampeyan ngunekke kula Petruk tak gembol ndasmu. Sampeyan niku le nunggoni jaman dijedi teng Kawat Candra di muka sapa? Aku. Nanti sarung kula kobong. Semrene ora tau tok ijo liblas. Niku labet kula karo sampeyan. Lha kok dina niki ati kula lara tenan. Kok nek ajeng Mang Potol sirah kula Mang Potol. Embane kaya dene timun mungsuh duren. Kula timune sampeyan durene kula diglundhungi mesti memet. Mesti modar. Nek apa to gunane Petruk nek pancen ora dienggo karo para putra Pandhawa karo para Pandhawa. Nggo Mang Potol. Ndak selak Potol dhewe. Mang Potol to. Kula ikhlas ning kene iku. Nek nganti nyawa kula ucul saking raga mapan teng swarga teng rika ketemu kalih Mbah sampeyan Prabu Pandhu. Lho Petruk kok wis mati. Ampun. Kena ngapa, Truk? Puntek batrene. Sapa sing mateni kowe? Putumu, putuku sapa? Ndara Gatotkaca anake Ndara Werkudara. Salahmu apa? Kula mboten salah, mboten luput. Mbahmu mesti mudhun saking swarga goleki karo sampean. Yakin sumpah niku. Yeah. Wong iki nek cerdas ngene iki, Gong. Aku jane ya wis ora percaya. Kowe kok iso nangis ki tumbuh pertanyaan dalam hatiku. Mergo kowe selawase urip ora tau iso nangis. Wong anakmu opname kowe nanggap dangdut kok. Dungkulmu mlocot kowe ora. Kowe iki wis ora ndirasa sedih kok iso nangis ya, Tru. Mripatku tak culek dhewe. Nganti mbrebes metu apa luwe. Terus Ndara Gargaca tak tangisi raine saya pucet, aku saya mempeng. Mesti mikir tenan Ndara Gargaca. Bareng aku ketok terus tak ulungke sirahku dhewe saya gemeter. Telapakane tangan kemringet, nervous. Wah gayamu. Nervous ya apa? Panganan. Wah, radong kok. Nervous kok panganan. Brubut maju. Sukses rasa gedruk lemah ping 3 rasa. Andara Antasena mau welinge ya pokoke kok gawe wedi ning aja kowe wani, ngono to? Heeh. Nah, saiki didum. Apane? Lho gaweane. Maksude aku wis ngalahke loro.
Sapa? Antasena karo Gatotkaca. Isih siji. Ora adil ora apa-apa, ning kowe ya nyambut gawe mergo kowe ya dukung bapak. Awak kaya arep masuk angin ya, Tru. Gelem ora, nek ora gelem ya tak ajar dhewe nang kene. Ora ngono, Tru. Antarjaya ampuh. Ampun ning kudu nyambut gawe. Piye carane? Okol ki ora bakal menang karo akal. Lho cara aku iki mau Gatotkaca arep muntir guluku tak lawan nganggo akal, tak apusi dheweke mabur. Kowe kudu duwe akal, Go. Aku ora iso mikir, Tru. Wong silaku gedhedhuk. Silaku gedhedhuk apa? Gedhedhuk tembok banter banget. Aku ora iso gagar otak. Sebabe Ora duwe otak aku. ya duwe. Cilik. Cilik jengkulmu melocot ora. Ya, aku tak ngaso ning isor wit kae nek Antarja tekan kene wangsuli. Petruk nanti Bagong. Ngopo golek Petruk? Arep tak pateni. Lho, wani ora. Brus, wah rame nek kowe perang. Rame cengelmu kowe. Seneng nek aku modar. Wah, bombong kok krasa. Bombong kok krasa. Ya wis ngono wae terserah arep tak apake sak karepmu. Aku tak ngaso kesel aku. Truk. Ngono aku disembur. Ha bicarane aja disembur. Wong kuwi nganggo akal. Duh. Antarja jedul tak takoni. Madosi sinten, Den? Petruk mboten wonten. Truk. Nyemelangi. Lho kok malah rene to kowe iki? Rono to? Aku wedi. As. Kono. Engko kowe jajan. Ora. Aku lho tak jajake lho. Iya engko. Sangune Semar isih 150 aja kuwatir. Ora nggo jajan ora wis. Kok kuwatir ya. Tak lindungi, Truk. Ya. Nyambut ngono aku seneng. Heeh. Amos Suramarata, Jayamrata. Rasa sumbar. Rasa sumbar ketoke kowe iki wong meneng ning menangan. Ketoke. Ketoke kok kalahan. Usuk kalah menang pokoke gleleng lho ya. Ya, antenane kene, Truk. Ya. Jedul saka njeron bumi. Ndara Antarja. Iya, Bagong. Enten apa kok pasuryane abrit? Bar ngunjuk anggur napa? Ora. Lah kok abrit pasuryane? Aku goleki Petruk. Nun, Goleki Petruk. oh, Petruk iki ngeyel kok kandhane. Truk, sing goleki iki kowe. Wah, jan wak pancal raimu tenan. Wis ngerti nek kabeh iki goleki aku ning kowe sebagai adikku ki nutupono. Aku ra ono, aku tok slametke. Tok aku ben leren. Lah rak ngono. Ya. Bairono. Petruk ora ono, anu mboten wonten. Kowe mbudheke aku. Kowe bareng bukan karo Petruk ning kono, padahal aku ora krungu. Wah, Truk. Krungu Truk. Ora tak cuwek matamu wis. Kono Bairono, omong nek kowe mau swara radio. Oh iya. Niku wau radio. Gelombang FM. Gelombang FM Bagong. Nun. Bagong ndi? Kok Bagong Petruk ndi? Truk. Ye, sik goleki kowe ta. Ana kleru le omong. Satria kok kleru ya, Truk? Ah iya. Ha ta, Truk? Ora sero-sero. Ha ta, Truk? Lali ya aku. Madosi Petruk. Iya. Terus ajeng mana pake? Petruk arep tak ajar. Lho. Petruk niku wis lulus e. Lho, Kok arep dibelajari? tak ajar tak tutuki sirahe. Bumi goncang-gancing langit kelap-kelap. Biar lintang kang kumedhap. Titi sonya madya ratri lumrang gandaning puspita. Ilir-ilir.
Ngapa kowe guyu Antarja? Ora kaya kowe. Kahanan kaya ngene kok isih iso banyol. Ah karang bagus dawane banyol. Hah? Karemu piye kowe ngrasani aku? Aku nek nutup-nutupi Petruk, terus aku ya arep katutke dosane. Kowe iki omong nganggo pikiran ora, Jo? Lho. Jo sapa? Jo ki jenengmu sapa? Antarja. Dundang Jo kok ora gelem. Kon ngundang Antar ngono, ha. Metik apa ora kowe nek Antar? Wah, omongan karo wong kaya niki malah mumet siraku. Ngombe obat. Aku ater. Aku nggawa Apa? beli kita. Hus. Bel kita. Bel kita iki cangkem. Mangkel aku. Ngombe ye Ora. Apa aku goleki Petruk? Petruk pokoke ora arep kena digoleki sapa-sapa. Petruk takon ngaso. Aduh. Petruk wis mulih. Ngaso apa mulih? Mulih. Mulih apa ngaso? Ngaso. Mulak malik ora. Korene Petruk. Ora iso. Nek ora iso tegese kowe mepalangi karepe Antarja. Ha wis kena aku malang kene kok. Anggap aku ora wani karo kowe. Lho, wani karo Sing tak adeni apamu, Jo? ora minggat, ora ngerti kridane Antarja, sembur mlonyo awakmu. Wis aku sik, sabar. Sabar, wah bahaya iki. Nek ora jaga jarak semene. Ora cuh ngono kena aku. Mlonyo tenan. Cilaka aku. Ngopo mundur? Ayo ndelok jarak. Kowe nek ngidoni aku tenan, aku iso mlonyo tenan kowe putu ula. Aku mung wong biasa. Ning ngene, Jo. Iki wis dadi anteping tekadku. Aku tetep kudu mbelani Petruk. Yen kowe wani karo Antarja, Sing tak wedeni apamu? maju mrene. Katon ora idu? Ora. Gak aku nek idu. Aku gelem maju ning ora idu. Ya ora. Nek idu gal aku. Ora. Kowe ki nek idu adoh banget. Aku nek idu mak menedak. Arep ngopo kowe? Jo, Apa? kowe ngerti ra aku anake sapa? Lho kowe iki anake Semar. Ha, pinter. Semar iki sapa? Semar kuwi Radong kowe. Semar ki Sang Hyang Ismanta. Kok mbandem rek ngapae, Truk? Hah? Hah? Ada no? Ismaya. Hah? Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Ngono kuwalat lho. Bapak ki titisane Sang Hyang Ismaya. Kowe kakangne Bathara Guru, Jo. Dadi bapak ki asline dosen. Panggilan. Ora ono Bathara dosen, goblok banget iki. Bapak iki kakane Sang Hyang Guru. Ngono terus kaya aku nek matur kamu lho ngono. Oh iya. Bapak iki kangane Bathara Guru. Bapak iki dewa. Bapak iki kesektene asline ora ana sing ngimbangi. Ning bapak iki ora tau sombong. Bapak iki ora tau umuk. Bapak iki mondok menggunakan ilmu padi. Tegese apa kuwi? Ilmu padi kuwi nggo nambani wong ngeleh. Ilmu padi ki semakin berisi semakin menunduk. Jadi bapak ki ora tau pamer apa-apa. Bapak sugih ora tau pamer, bapak dijaya ora tau pamer. Ning kowe ngerti aja. Yen anake kaya Gareng Petruk Bagong iki ya dikeki aji-aji Jaya Kawijayan. Ming welinge bapak Gareng Petruk Bagong kowe tak weni aji-aji iki ampuh kegilo-gilo. Ning aja tok gunake nek ora kepepet kudu nggunakake. Ha iki aku wis kepepet iki. Aku wis kepepet mergo aku kudu mbelani Kakangku Petruk karo aku wis ra iso ana dalan mlayu mergo aku wedi karo kowe. Mulane iki kepepet. Nek wis kepepet kaya ngene iki, aji-ajiku wajib tak tokke. Tak tokke, Jo. Ayo gak ketokno. Rekasane nguwali talenan iki lho, Jo. Sing arep totokke iki apa? Aji-aji Jenenge Ancel Galeng.
Petro ki arep semangkean apa-apa dibandem apa dibandem. Waduh ngenengi bakul es. Mudar. Ngenengi gelase ora. Hah? Dadi nek aku gelem ngatek Aji Jaya Kawijayan ki nameng kowe. Cil. Tanganku iki sawangen, Jo. Tanganku iki sawangen. Ki tlapakku ki nek saya abang, kowe sing ngeyel tak dumukke ning dadamu. Ora jemblong tekan geger, aja tundang Bagong. Wela. Ora wedi kowe. Gugu karepe dhewe. Sawangen iki telapan. Iki neng prapatan wae gawe geger wong sak jagat. Tanganku iki tak acungke ngene iki Abang. Nek ana montor ora mandeg mesti disemprit. Cah kae kesuwen ora rampung-rampung. Iya kok sik. Nyoba apa piye? Njajal apa piye? Oh, kuwi rungono, keprake wis banter banget wis. Rungono. Iki nek nganti tak dumukke nang dadamu, Aji Sasra Wirayang paringane Sang Hyang Ismanta. Ora jugruk dadamu aja tundang Bagong keparat kowe. Udare. Piye, Gong? Wah, meh putus asa aku. Kok putus asa tak getak-getak ra wedi-wedi. Aku saya wedi. Tok kapake to Le, tak apusi. Tak apusi piye? Aku anake Semar ki Sang Hyang Ismanta. Ismaya. Dieling-eling to? Oh, tanggaku Ismanta arep takon lunga kok. Ameng kelingan terus e. Ismaya. Kuwi maringi adi-adi karo Bagong. Wis sawangen iki. Ngopo ngono? Dadak dengkulmu. Telapakanku iki sawangen Antarja. Nek nganti iki Abang ki tak tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Waduh. Apa iya? Weh, kowe iki ora percaya terus. Telapakan siji iki tak tamake gunung iso jugruk. Oh, to. Pek jugruk kabeh. Gunung kok suarane mak pek. Aku wis tak tes terus. Wah iya to. Loro. Tak tamani telapakanku jugruk ngiwa, jugruk nengen. Gunung endi kuwi? Gununge bojoku. Oh setan ya ora. Kowe ngrungokke tenanan kok. Antarja saya pucet terus nyemplung anu ngeleng ya, Truk. Tak uyuane kok. Aja. Men kaya jangkrik ora mungkin kaya jangkrik kok. Rampung. Urung e, Gong. Ngopo? Ae sing joget-joget kae sapa kae? Endi ta? Oh, wong edan ono udu. Sing ngarepe kok. Oh, Patih Mandura. Sapa Prawoto? Pragota. Nek kae ora ana welingan sapa-sapa, Truk. Nah nyekel awake dhewe diajar wong loro. Dajar wong loro le. Mangkah anggro sesumbar Tinlo bumi kunjing kumaluduk gunur ketup lumembak penyu kang kumambang waduh lagu
Nampa dawuh Sinuwun Prabu Mandura bareng didhawuhi kok nyekel Ponoka. Aku kok malah geli dhewe. Patih kok nyekel Ponokawan. Petruk. Mripate dipendelekke ning ora jembar. Ayo lho, jilih mripate adimu kae sing kaya ceplok andhok. Aduh, Bagong aku training abang. Wile nyolong ngendi kuwi. Wah, arep dicekel kok malah polahe do lucu-lucu. Wah, blese cengenge sak bandem batak ora imu. Waduh digetak kaget aku. Wah, bape kaya batang. Waduh. Petro inggih. Meneng. Pate kok Mbaya meneng. Oh, tapuki sisan kowe. Ayo, cungar-cungir ayo. Arep guyu meneh Kang Gresing. Wah, tapuk tenan. Ndara Praguta, ya. Tindak mriki dawuh Sinuwun Prabu Mandura nyekel kowe. Kon nyekel kowe. Lah lepat kula napa? Aku ora ngerti. Lumbute apa, salahe apa? Sing baku aku nyekel kowe. Ngopo to ning guyu niku mbok los? Mburimu nyekel linggis. Nek keproke aku ngrekoso. Nek iso mang cekel, carane sapi mang jagal riyen. Nek pun dijagal ajeng mang bodo ajeng mbleh sak karep sampean. Mergo Petro niku menungso. Lho, wani aku. Lho sing tak wedeni apa, Mbok? Cencang jenggot kroncal ya. Yang lungeng kadung ampun.
ngadege. Os. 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 Cukup tangane Pragoto wonten timbalan. Kowe tak utus supaya nyekel Petro karo Bakul lah kok malah mundur. Piye kabare? Nyuwun pangapunten. Najan namung drajating Punakawan nanging pancen sekti kalintang jayaning perang. Nyatanipun kula dipun gulung kalian Petro kandhong bolong kula semanggaken sinuwun panggugu karepe dhewe. Manuswaning jajalan iblis lanat. Petro kandhong bolong. Kowe ngilani Maranata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngias Maranata Mandura Prabu Baladewa. Ora minggat tak glandang nenggala jeblok wedemu barat. Ora mlayu modar tenan aku. Sinuwun Mandura duka yayasinipe. Petro kandhong bolong ora minggat. Sekono karo Ngamarta glandang nenggala jeblok wetengmu. Terus tangane mak biar. Kaya nyekeli kembang api kae ora pangling Kyai Nenggala. Mlayu sipat kuping. Wes mbuh bakul apa-apa tabraki kabeh. Iki nek ora mulih ning nggone bapak, Pak, ngaturaken ketiwasan, Pak. Wah, kula semanggaken ndak. Bagong. Aduh. Aku kok ya lali nek nggawa adikku to ya. Lha ku mlayu bantrek banget. Monggo Bagong ae nek mlayu pupune gathuk. Suasane mak kok. Mati le. Kowe le balik kesuwen. Sinuwun Mandura wis gawa nenggala. Iki Bagong barang melu slira-sliri nang kene. Nyus. Pecah sirahmu. Lho, Gong, selamat kowe. Aku ngojek. Wah. Ngojek. Kowe asem kowe. Aku sogah melu tron carane ngono kuwi. Kowe iki nek ngejak wong ki kelingan, ora micaki. Sinuwun Mandura, Petro ora minggat klepat, aku bingung aku. Prabu Baladewa saya cedak. Ana tukang ojek langsung tak cengklak. Lari, Mas. Kono ya langsung gas. Weng. Aku ningok ngiwanengan kok rindih banget iki. Bul montore Yamaha 75.
Suarane tok le banter mlakune 20. Nganti diselip Baladewa lho. Lho, Ndara Baladewa nyelip ojekmu. Aku ora ngerti. Aku kurdung bagor e. Dadi kaya numpangke wedhus. Aku nangsu nek ngejawang ki kelingan truk. Ya ora yo ngapura karang yo. Wis yo mulih yo. Hah? Mulih. Mulih piye? Mulih lapor bapak nek ora entuk gawe. Terus mung perkara Baladewa nggawa Nenggala, kowe wedi. Ha mestine wedi Nenggala ki pusaka kadewatan pusaka ampuh. Ki lho wong nek ora tau ndelok critane para ulama, critane para pinter. Pusaka ki ampuh saka kareping sing gawe urip. Pusaka ana dayane saka kersane sing gawe urip. Kowe ngerti ra? Tau dicritani nang sekolahan ora? Apa kowe suwita ning gone Pak Kyai dicritani ta ora? Apapun sing dumadi ning donya iki eneng dayane apa wae kuwi saka kersane sing kuwasa, saka kersane sing gawe urip. Contone nalika Nabi Musa doyak-oyak tentara arep dipateni jaman semono entuk firman saka Gusti Allah, Musa, tongkat kuwi sabetno Laut Merah, disabetke dadi mbelah. Kuwi merga saka kersane sing gawe urip. Isa lho truk Nenggala kae, kowe maju metuki Nenggala terus Gusti sing ngarya jagat Baladewa kok pakartine sak ngisoring dramaan. Baladewa pakartine elek. Nenggala ilang dayane, cocoke kowe ora apa-apa. Lho, ora gleleng, ora. Saya mulih wae. Aku ora percaya cangkemmu. Ngayal wae. Lah nek pancen kowe wani maju, aku ora ana masalah ora Baladewa. Oh, aku ora ana masalah ora Baladewa. Lah mau padu ning kedaton mau padu apa? Lho, aku kan nantang. Kowe iso nglangkai bathange Petruk. Kan ora muni bathangku. Ada? Lah aku kan ora nantang. Aku kan om Melayu. Kok saguh? Iya. Iya. Aku kan ora ana masalah. Sing ana masalah kowe. Kejaba nek Baladewa sumbar. Bagong ora bali. Jojoh Nenggala, ora mlayu aku. Langsung tak ungalke dadaku. Kowe golek aku piye? Aku tak ngono. Nyok jojoh Nenggala. Ora muni Bagong. Sing diancam Petruk kok. Petruk iki apa aku? Aku. Kene. Ana tandangi. Engko nek Gusti wis njabut ampuhe Kyai Nenggala, ditamake kowe ora apa-apa. Aku ora percaya omonganmu. Kowe iki nek omong ngono kuwi nek aku ketaman mati tenan, kowe seneng-seneng. Truk, kowe iki kakangku kok aku seneng-seneng ki narane piye to? Lah iso wae kowe seneng-seneng. Ora. Ning aku njaluk kowe aja mundur. Isen aku nek mundur. Oke. Wis tak lakonane, mati yo men. Ha ngono. Wong kowe urip yo mung doyak-oyak bang plecet kok. Ah iya. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000. Sedina pirang-pirang ewu mung go mbayari. Aku iki ciduk kowe kredit. Angkara-angkara didit kok ya wis men. Goleki gaman. Oke. Manut apa aku? Manut kowe. Ya. Bendo. Kita jileke bakul degane ya sak karepmu. Kurang gayeng gitu ya, Gong. Wis iki wae gayeng. Ya. Gawane. Karo titip, Gong. Apa? Dompetku iki nehno bojoku. Omong bojoku nek aku 3 dina ora bali, kok nyelameti 3 dina tekan 1000. Omongane aku mati. Oke. Ngono kuwi lho. Ikhlas ro nyawane nglabi Bapak. Yo. Karo anakku sing barep kae arep lulus sekolah, sesuk nek butuh ragat dolno Tegal ngarep omah. Oke. Anu mobilku sing ning samping omah kae dolen sisan, Gong. Payu pira? Mesine ora ana. Lha pokoke sapa sing gelem nuku tuku. Oh iya. Lho kae kan ra ana bane mung ditumpangke watu to, Truk. Pokoke nek golek ragangan. Oh iya. Ya wis. Karo apa jenenge iki pitikku sing akeh banget petelur kae sing aku ternak kae dobani ya, Gong. Heeh. Kowe ya sok nilai to? Heeh. Berarti nek esuk-esuk nang kandang wit kan nilai ndok to? Ha iya. Duleki keok arep ngendok. Sesuk aku berarti ganti pekerjaanmu. Heeh. Dulekane oh ning aja nggo jempol. Mati pitike. Nggo jenthik sing pas. Keok ngono. Nek nggo jempol keok.
Modar, ndok ora iso metu. Ya. Wis tak mangkat, Gong. Sik. Anak wis tak titipke. Heeh. Oma dititipke sisan. Terus liyane wis. Sik terus karo tak goleki orang-orang ketok tiba ning pangkonku. Medeni e. Terus liyane ora. Engko nek kowe lali lho. Engko kowe mati, lali ra weling apa-apa dadi memedi. Ora usah dipikir wena-wena. Ya. Sapa sing urung? Wis kabeh kok. Deleng-eleng. Sapa? Bojomu? Titipke kowe sisan. Mbangane kliya. Rondo ki ngrekoso lho, Tru. Kan tak openi ra masalah. Oh, ngerti aku. Ajine kowe seneng suwe to kowe. Ha to. Anakmu sing barep karo anakku. Oh, setan ya ora. Mula kok rupane beda. Ae tak opek kae wis. Karo aku 3 sasi kok. Wis ben rapopo aku sing ketuku komanan 6 sasi kok. Caedan ora. Amo Surawarta, Jawata imbang yen para padha. Jere. Mari jalan tebes. Lho. Lah iki Petro kok nggawa bendho iki. Surasa ndadakoke an gunung tanpa guna. Ayo, iki Petro Kanthong Bolong. Iki Nenggala iki pamunaing satu sekti. Samake Gunung Jugruk Sekorasat. Iki Kyai Nenggala Pusaka Kadewanan. Wis ki tau nggo nyolong gori ping 3 ra konangan. Iki apa kuwi sing apa mati dening aku. Kresna sinayang manggelung mintanaken dewi kramanira kang mitiraning astaneng asta jernyatanipun Petruk menika tasih Panakawan Paduka piyambak menawi ngantos wonten murinanipun Kakang Semar sinten ingkang badhe kapitunan tan wandi namung para Pandhawa. Iki kula nyuwun pangapunten Yayi mboten saged amambengi kamurkanipun Kaka Prabu Mandura. Lajeng kepareng Paduka sak mangke kados pundi kula aturi tanggel jawab lampanipun Petruk Kanthong Bolong. Sakmenika ngaten kemawon. Menawi pustaka Jamus Lima Sada kaparingaken dhateng kula tumunten kula boyong wonten Garindrawati. Mangke menawi Garindrawati sampun ketingal padhang, kula badhe ngunduraken pusaka. Sasampunipun kula ngunduraken pusaka, tumunten kula badhe ngupadi wonten pundi kendhangipun Petruk menapa tasih gesang menapa sampun pejah. Kaka Prabu pangandika Paduka menika saged ingkang rayu gemi. Menapa kula nate ujar lelamisan lan Paduka Yai Prabu Darmakusuma. Menawi tra mekaten monggo pusaka kula aturi nampi. Nanging menawi Negari Ndrawati sampun ketingal padhang pusaka kula aturi ngunduraken
lan paduka Kanjeng Koko Prabu kula aturi ngupaya wonten pundi dunungipun Petruk non ngestaken dawuh Koko Prabu nggih kula nyuwun pamit rumiyin lho kok njaluk pamit dhisik tegese si Adi ora ngantipun Kakang Koko Prabu kula aturi lenggah wonten negari Ngamarta lang rumiyin menawi kula menawi sampun mangke damel padhang negari Ndrawati tumunten kula ngunduraken pusaka Koko Prabu kula kanthi kondur ngono inggih oh ya pun Kakang mung kari manut Yai tumuli pusaka kula aturi maringaken kula nyuwun pamit Koko Prabu sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati Kresna sinayeng manggelung mintonaken tiwi kramanira kang kumiteraning asta kang kumiteraning asta aneng asta Setyaki wonten ing barat lah kok raya ora dat abene pendak-pendak pun Kakang sowan nang Praja Ngamarta mesti pun Kakang nampa panembrama ingkang banget memalatse nanging lah kok ora kaya sagedagan iki gligaping paningal para Pandhawa kadang-kadangku kaya sajak semu ora percaya marang sowaning pun Kakang Yai Haji wonten menapa Werkudara eneng apa Dimas Arjuna maragake matur eneng apa Koko Prabu Mandura eneng apa Gusti Kresna kowe iki aja gawe bingung pun Kakang lho nggih wonten menapa Prabu la iki mau lagi wae kelakon-lakone Si Adi matur saking Prabu Darmakusuma yen to negara Ndrawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala Temajati yen to tinimbalan pustaka Jamus Limasada nganti pun Kakang geger karo Petro keneman nenggala kendang Kamrajondang pusaka mbok asta lah kok saiki bali meneh negara Ngamarta iki karepmu piye oh ngaten to ya Setyaki wonten timbalan iki tegese eneng surya kembar mboten ketinggal kok Prabu ya wis mengko tak rembuke Yai Haji kula wonten paring dawuh Werkudara apa wis ora usah dadak menggali sing werna-werna nadyan panyokra bawamu karawan pun Kakang kuwi bebasan tumpuk undung nanging kabeh mau sirnakna saka lambe atining Si Adi yo perangan ingkang padha lenggah ning kene ora ana ingkang tak percaya kejaba amung siji ya kuwi kadangku panengah Si Arjuna merga Kresna karo Janaka kuwi padha karo siji nanging dadi loro nanging manunggal yo Janaka ya Kresna ya Janaka Arjuna wonten maring dawuh umpama pun Kakang kuwi kembang Si Adi sarine pun Kakang geni Si Adi urupe ora bakal dipisahake dening apa wae mekaten Koko Prabu wengakna permana jati ayo gage
Sawangan nganggo netra batin sing mboyong pustaka Jamus Lima Sada kuwi aku apa dudu Janaka? Koko Prabu. Mboten kinten babar pisan menawi negari Ngamarta kelebetan telik Mangindrajala ingkang dusta pustaka Jamus Lima Sada. Koko Prabu kados pundi lelampahan menika? Werkudara. Nggih. Mireng to Yayi? Krungu. Wis. Yen sadi krungu tegese iki dudu caping Kresna. Nanging atur adimu Madukara. Yen to ingkang nggawa pustaka Jamus Lima Sada kuwi dudu pun Kakang. Nanging pancen ana menungsa ingkang memba Paranata Ndrawati ingkang keduga nyidra pustaka Jamus Lima Sada. Werkudara. Werkudara winggon wutuh. Apa sing tak sawang ya kuwi sing tak percaya, mongko sing tak sawang boyong wujuding pustaka Jamus Lima Sada. Wujude Kresna kakangku. Perkara kowe arep aling-aling nganggo ucape Janaka mangsa borok. Yen kowe ra iso balekke pustaka Jamus Lima Sada, aja ngaku kadang tuane Werkudara. Pikir-pikir omongane Werkudara kuwi nadang wong mloho ning bener. Sing nggawa pustaka Jamus Lima Sada aku weruh dhewe wujude Kresna. Arep kowe aling-aling nganggo jenenge Janaka. Dadak nganggo kembang lan sarine geni lan urupe ambel gedes. Sing nyolong pusaka kowe. Baline saka kowe. Kowe ora iso mbalekke pustaka Jamus Lima Sada. Padha karo kowe mbabar wirang Baladewa ning ngareping kadang-kadangku Yai para Pandhawa. Ora sudi duwe kadang kaya kowe kuwi Kresna. Prabu kados pundi? Setyaki Wonten dawuh. mung kari kowe lho. Barengipun Kowe ngunek-unekke sisan ora? mboten Napa Prabu. Ayo to, mumpung ana kalodhangan. Mboten panjenengan pepundhen kula. Setyaki tungguna negara Ngamarta. Lho niki Arjuna wonten dawuh. ayo melu pun Kakang. Pandhawa ingkang kurang tanggap marang sasmitaning Semar Badranaya. Aku ora wis matur bola-bali to, Semar kuwi samar. Semar kuwi ora iso digagapi penggalihe. Nangis ning ora sedih, guyu nanging ora bungah kuwi Semar. Nggih. Monggo Semar wis utusan Petruk merga Semar weruh yen to negara Ngamarta ana mendung bakal dadi udan. Nanging Pandhawa ora tanggap, mendung wis dadi udan. Saiki mung kari nyuwun pangapura marang karsaning Kakang Semar Badranaya lan mastuti dawuh pangendikane Kakang Semar. Koko Prabu kula dherekaken. Ayo Arjuna.